Mboten, nggih sami ingkang kala wingi nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih para mahasiswa sekalian, monggo kuliah evaluasi pendidikan menika dipunitik kanthi Bismillahirrahmanirrahim utawi ndedonga kanthi manut agami piyambak-piyambak. Nggih. Materi dinten menika magepokan kalian HOT, Higher Order Thinking Skill, tapi HOTS. Nah, wekdal kemengker kula sampun ngintun materi awujud PPT, video, malah wonten ingkang buku. Mbok menawi sampun dipun waos sakmenika saged kangge diskusi. Monggo ingkang badhe pitaken sinten? Nggih, Mas Rio monggo. Oh nggih, kula bikaan saking mriki wonten. Kula nggih saged telak ingkang nggih kula bikaaken kemawon. Ya, menika PowerPoint ingkang saged kangge diskusi. Nggih. Nggih. Monggo Mas Rio boleh beritakan menapa? Nah, menika ingkang magepokan kalian HOTS. Nggih. Nggih, HOT menika Higher Order Thinking Skill. Perkawis soal ingkang dipun damel saged maneka warni saking pilihan ganda saged, isai saged, portofolio inggih saged, wangunipun kangge tugas nggih saged, menjodohkan inggih saged, namung ingkang kathah sak menika dipun ginakaken pilihan ganda. Dados wonten ing HOTS menika mboten namung sekedar menapa ngenget-enget utawi mengingat ngaten nggih, utawi menyatakan kembali utawi merujuk tanpa mengolah informasi. Dados kedah mawi wonten gayutan antawis konteks tunggal lan setunggalipun. Mila wonten ing slide menika dipun andharaken bilih Higher Order Thinking Skill menika mboten namung napa nggih restating the facts, menyatakan kembali utawi kok namung ngenget kemawon nanging betahaken we do something with the facts. Terus ngolah satunggaling informasi kanthi pinter-pinter fakta. We must understand them. Terus kita kedah mangertosi pinter-pinter fakta kala wau ugi nyambetaken connect them to each other, menghubungkan setunggal lan setunggalipun wonten kategorisasi, wonten saged dipun manipulasi kanthi ngginakaken new or novel ways, kanthi ide utawi cara-cara ingkang baru lan mangke apply them as the six new solution to new problem, lajeng kangge menjelaskan suatu masalah atau permasalahan. Nah, terus wonten ing HOTS menika limrahipun wonten stipulasi utawi wonten stimulan kangge ndudut caranipun mikir supados mangke saged nggayutaken setunggal lan setunggalipun kangge solusi problem ingkang wonten mekaten. Lajeng nggih, lajengaken piye menika tiyang berpikir menika menemukan, menganalisis, mencipta, merefleksi dan berargumentasi. Dados wonten mriki mboten mengingat lajeng namung napa nggih menyatakan kembali mboten. Nanging wonten proses menemukan, menganalisis, mencipta, merefleksi, merargumentasi. Nah, tidak hanya sekedar knowing, remembering, repeating.
memahami, kemudian mengingat atau mengulang kembali mboten sekedar mekaten. Lajeng wonten hados menika kedah wonten inggih menika critical thinking, problem solving. Kangge Hodge ugi wonten creative problem solving. Supados saged ngrampungaken satunggaling pinten-pinten permasalahan mekaten. Nah dipuntelaken the difficulty is not same as higher order thinking skill. Dados angel menika mboten sami kalian berpikir tingkat tinggi tumrap wonten ing damel soal Hodge menika beda. Rumiyin wonten ate kula contohaken sinten Pak RT wonten Kecamatan Semanu mboten ngertos nggih. Menika angel ning mboten Hodge ngaten menika nggih. Nah, lajeng menika titikanipun Hodge menika wonten mentransfer dari satu konteks ke konteks yang lain, memproses dan menerapkan informasi, melihat hubungan antara informasi yang berbeda, menggunakan informasi untuk menyelesaikan masalah atau menguji gagasan dan informasi yang secara kritis. Nah, menika sampun kula damel andharanipun contoh-contohipun mangke menawi wonten ingkang taken langsung kemawon nggih. Panjenengan lajeng taken. Kula tak ningali sekedhap mbok menawi mangke wonten ingkang badhe mlebet. Menika Mas Mbak Fitria badhe mlebet nggih. Nggih, wangsul wonten ing Nah, upamanipun mentransfer konteks. Nggih, yen badhe taken langsung kemawon saged ngacung. Kula ngertos kok ketinggal kok nggih. Taken Pak, menipun ngaten nggih. Nah, nggih. Nggih. Yen chatting mangke kedangon ya ngacung kemawon. Nah, ngaten nggih. Upamanipun mentransfer konteks. Upamanipun jaman edanipun Rangga Warsita kala semanten kalian jaman edan konteks politik modern saged dipun transfer nggih. Menawi enget ratune ratu Tama Patih Patih linuwe pranayaka Raharja panekare becik-becik parandene tan dadi paliasing kala bendulan salajengipun. Menika nggambaraken satunggaling pemimpin, wakil pemimpin, lajeng para nayaka sae-sae ning parane tan dadi paliasing kala bendu mboten saged ngatasi gejolak zaman ngoten. Lajeng contoh upacara pengantin konteks tradisional kalian konteks modern. Lah menika Mas Rio rumiyin sampun biasa MC utawi ningali upacara pengantin mesti kados pun ditransfer konteks tradisional kalian konteks modern. Tumrap upacara pengantin tiyang rumiyin pancen menika tradisi lan sak menika konteks modern mbok kangge syukuran mengkat nggih. Lajeng berbagai penelitian replikasi contoh dari model ini misalnya untuk e-learning berbagai topik pembelajaran. Kemudian R&D kangge pamulangan basa Jawi menika tegesipun juga konteks wonten pamulangan daring ingkang dipun damel wonten ing pamulangan basa Jawi. Nggih, monggo menawi wonten pitaken kok tak ningali malih dereng wonten ingkang mlebet. Nggih. Nggih, wonten malih wonten ing taken. Nyuwun ngapunten menika internet nggih. Cara menentukan tingkat kesulitan. Nggih, mangke wonten menika nggih, mangke ngandhapipun Kesulitan soal nggih, nggih. Mangke ngandhapipun wonten kula sekani contoh tingkat kesulitan soal Hodge ngaten nggih. Nggih, wangsul ingkang dhateng screen rumiyin malih ngaten. Wangsulanipun ngandhapipun menika nggih. Nah, kula andhapaken tingkat kesulitan. Mangke wonten tataranipun ingkang middle, wonten ingkang hot, wonten ingkang hotter lan salajengipun nggih. Kula lajengaken rumiyin ingkang magepokan kalian kala wau menika. Ingkang ciri salajengipun nggih menika memproses informasi, menerapkan informasi upamanipun wirausaha menika wonten kalih pangertosan minangka jiwa lan minangka bisnis. Lajeng kados pundi ngecakaken jiwa wirausaha menika wonten ing pamulangan. Orang hari ini lebih baik daripada hari kemarin adalah orang yang beruntung. Kalau sama itu rugi, kalau lebih buruk itu celaka. Nah, Imam Syafi'i juga ngendikaken barang siapa tidak tahan dengan pedihnya belajar maka akan menanggung kepedihan akibat kebodohan.
Nah, terus umpamanipun orang berprestasi terus berkarya lebih baik daripada hari ini, belajar lebih baik dari hari ini dan terus meningkat namanipun sampun menerapkan informasi wirausaha dalam bidang pembelajaran. Melihat hubungan yang berbeda, umpamanipun kasus Covid. Lah saya kira pas kasus Covid menika saged ngginakaken kanthi tinjauan religi, kanthi ilmiah, kanthi hidup yang sehat, perbaikan alam, menawi wonten wiara kata sangat perilaku hidup yang kotor dan seterusnya. Menika menghubungkan satu peristiwa dengan informasi yang berbeda, berefek pada bidang ekonomi dan sebagainya. Ya, ingkang magupami karumiyin nggih, mangke menawi ingkang salajengipun tasih wonten ngandhapipun ingkang tingkatan kesulitan. Menggunakan informasi untuk menyelesaikan masalah pamanipun sampeyan pendidikan karakter ngginakaken buku-buku ulang reh, Wedatomo kangge penelitian Hedwig Wang Bonang, Suluk Wujil lan salajengipun. Memanfaatkan teknologi pembelajaran karena dampak Covid misalnya dengan menggunakan daring kados kula panjenengan menika. Nek menggunakan informasi untuk menyelesaikan masalah raning mboten saged pinanggih, lajeng ginakaken aplikasi Zoom utawi Google lan sak panunggalanipun utawi e-learning. Lajeng titian sanesipun menguji gagasan dan informasi secara kritis, misalnya hasil disertasi, tesis menjenengan, R&D, mengkritisi dampak Covid dari segi religi, ekonomi, edukasi, mengkritisi pembelajaran bahasa Jawa yang fokus pada redundansi budaya religi dengan jangan sampai terjerumus dalam bidang kemusyrikan. Nah, terus sepatupanipun Labuan, ngaten nika lho, kados putih bedakaken antawisipun budaya kalian religi. Menika berpikir kritis nggih. Nah menika sampun badhe mlebu wonten tataran kala wau tingkat kesulitan nggih. Dados HOTS menika tataranipun ingkang paling andhap menika analisis. Kaping kalih evaluasi, kaping 3 mencipta menika tataran yang paling tinggi nggih. Nah, lajeng menika saking tataran kala wau lajeng wonten namung sekedar mangertos. Wonten ingkang aplikasi, wonten ingkang penalaran. Nah, contoh pamanipun nggih menika dereng HOT. Namung gampil nggih. Sekedar menika batu kula HP badhe telas, kula cas rumiyin. Kalian pitaken. Bapak. Nggih. Ya takon apa bae kena. Ya takon apa bae kena nggih. Nah